Rahayu raharjaning bebrayan mugi tansah pinaringan berkah saha kamulyan. Puji syukur kula aturaken dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring sih rahmat ugi pangayomaning gesang dumateng kita sedaya. Awit saking berkahipun kita dinten menika saged sesarengan meluncuraken satunggaling program sekolah saking SD Negeri 3 Pokok Kidul ingkang kaparing asman Bangun Bojo, bangga gunakan bahasa Jawi. Program menika medal saking rasa prihatin amargi basa Jawi wiwit kirang kagem dipun ginakaken dumateng para siswa. Kanthi Bangun Bojo, kita ngupaya ngugemi lan nguri-nguri basa Jawi supados boten sirna. Nanging malah dados kebanggaan tumrap generasi enem. Wonten ing sekolahan, para siswa dipun kulinakaken ginakaken basa Jawi saben dinten. Nindakaken lomba geguritan, cerkak, tembang dolanan, dongeng, saha program pakulinan kenanga. Kenali aksara Jawi lan nguri-nguri budaya. Ugi dipun ginakaken media kreatif saha teknologi supados para siswa langkung remen lan semangat sinau basa Jawi. Mugi program punika saged dados pepadang tumrap sekolah-sekolah sanesipun saha minangka tindak nyata nglestarekaken warisan luhur budaya Jawi ing tengahing arus globalisasi. Ingkang saged kula aturaken mugi-mugi kita sami guyub rukun uri-uri basa ugi budaya Jawi ngajeni warisan leluhur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya. Bangga gunakan basa Jawi, uri-uri budaya, ngupadi karakter bangsa. Matur nuwun.